Ji satu kali lagi dan jawab lebih disikan nih gambar budi sepuh kita jaringan padi yuk ayo mas Rene lo dia sama aku orang apa kelingan manis esemu jur kelingan ramah kembuyune tresno lan kasih sayangnya kagem atiku lakon dadi bojone yuk ayo sayange wis duwe bojo nanging aku wis gak ngadung tresno nelangsa rasane rasane ati aku ra lakon melu duweki kulite ijo sing digagas wis duwe bojo ada gula ada semut turung rondo aja direbo yo sumpalen batin mas yen kula tidak dikawin tekane hati ora bakal kole ganti Jati laras tak enteni anake sayange wis duwe bojo nanging aku wis gak ngaduk tresno nelangsa rasane ati rasane ati aku ra lakon melu duweki yo sampurna rada aja direbo sumpah ning batin mas yen kula tidak dikawin tekane hati ora bakal kole ganti hidup semati susah dan sedih bareng-bareng dilakoni jekulah dek manis rasane senadyan dilaras tak enteni rendahane ya dirampung kok tak enteni ya ngenteni aku wah cocok kita anu ya bos ya lengket terus golek liyane aja dino iki wae golek liyane aja aku kelingan manis eseme terus kelingan ramah kembuyune tresno lan kasih sayangnya kagem atiku lakon dadi bojone terima kasih sami-sami